Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah, pripun kabare? Mugi-mugi bocah-bocah sami sehat nggih. Ing pasinaon dinten iki, Bu Guru arep ngajak bocah-bocah sinau babagan dongeng kewan. Dongeng kewan kanthi tema kekancan utawa tulung tinulung. Lare-lare, ayo padha nyemak dongeng kang Bu Guru wacakake nggih. Irah-irahanipun semut lan dara. Ing sawijining paras ana keluarga semut kang lagi nyambut gawe. Sawijining salah sijine anak semut lagi loro mangan ana ing sakiwa tengene tlaga. Nalika ana angin semut mau kontal kabur tiba ing tlaga. Semut mau glagapan ana ing sae tlaga. Tulung, tulung! Dara kang lagi mlangkreng sak dhuwure tlaga weruh lan krungu pambengoke semut. Dara mau nibakake godhong ing sak cedhake semut supaya kanggo ngraup. Banjur semut mau munggah sak dhuwure godhong lan kegawa dening angin. Godhonge teka pinggir tlaga. Semut nuli minggir lan mentas. Ganti dina meh wae bisa mati. Ana germa utawa wong nembak arep mbedil si dara. Semut sing maune ditulungi weruh lan golek akal. Arep mbales kabecikane dara geganjangan nyedaki si germa. Semut mau banjur nemplek lan nyokot tangane si germa mau. Bedile pleset, darane mabur. Lan semut uga ora kepidak. Banjur semut lan dara urip bebarengan sak lawase. Nah, niku mau pasinaon basa Jawi dinten iki. Mugi-mugi manfaat kangge kita sedaya nggih. Cekap semanten saking Bu Guru. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.